Joget Kang Sampita yo. Sip. Dilebokne sing penak. Yes. Peyan geget latiku. Tak pasrahke jiwa ragaku. Manuk sriti padha nyawang. Oh masuk sembah nuwun Mbah Wo nggih. Nggih. Ha iki.
disutik kok malah nemen loro rindu dijamoni malah ngelu bisa mari yen aku dadi bojomu Supra ada Campur Sari Palapa FM Putra Buana Radio Suroto Mas Awal pindah rada dhuwur to. Kok neng emper ae. Lara brata disuting ora tuwa. Yen lara kangen disuting malah nemen yen loro
Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku. Nadyan aku bocah gunung Nora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal ngisi ramu ra orane yen bakal kelakon kepisahan karo aku moga-moga aja nganti gawe-gawe kula Ati nongon tinebeno ing ruketan ya mas ya mas apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku.
Elisa. Hatiku tak sadar langsung kudu tangis sasat saben dina tak kendiri tak tresnani karo liya mung tansah ngapusi Nangis, nangis hatiku nelongso. Yen kelingan tresnaku digawe lara. Nangis, nangis hatiku kesiksa. Ninggal aku ngapon dilawan liya-liya. Jan Pak Dewi semangat ram. Oh, dia jeneng Allah. Sing nyekel wilayahe. Lila ati